ingkang halal, rezekine murah berkah barokah, rezekine turah-turah, kangge sanggung ibadah, ibadah ingkang istiqomah, kangge sanggung jarah Mekah Madinah, dados bapak haji ibu hajah, kita putih soleh-solehah, keluargine sakinah mawaddah warohmah. Allahumma, Allahumma, menungso, menungso niki tergantung apa yang kita sukai. Samangdanuki kali putra putri jenengan pak, menawi putra putri panjang kok dasare remen bergaul kali mbak kiai, gini ku podo sregep ngaji, ya bakalan ketularan ilmu nih, ya dados lare sore soleha. Allahumma. Ning mulai putra-putri panjenengan kok boten remen ngaji, boten remen bergaul kali Pak Kiai, dadi bocah sembrono. Na'udzubillahi min. Nun sewu Bu. Masya Allah lari jaman seniki. Lari jaman seniki domongi wegah, diperintah podong bantah. Angger rekon mangkat ngaji alasane kathah. Kuatir nyesuk kok ngantuk ning sekolah. Tapi jane nganggere tontonan dangdutan ulu-ulu. Jama bocah banting kathah asih mambrah-mambrah. Ngene to nggih? Nggih. Nganggere pengangkatnya jing sini padha wegah. Bu. Bu. Kula niku nun sewu. Putra-putri ne kon padha ngaji. Kurang kompak. Sing kompak mereka wingi nggih derek kajenge semangat, Bu. Ikan dibantu pulau Bu, jadi sakitnya luar biasa Pak. Tapi panci alhamdulillah menawi pulau ngaus menikah umpamine sabuk sakit nonton Pak, alhamdulillah sakitnya niku ical. Juga kayak nopo niku mungkin karena doanya panjenengan mata dia bunge berkuduit sembarang. Eh, kalau mbak dan mireng, bu. Kalau kupingnya ini kupokah, bu. Ujar-ujar, kalau mbak dan mireng, apa? Mereka duit nyenyak. Emangnya gue wanita apapun. Nih, mereka doanya panjenengan. Ada serasa sakit nih kuical. Mereka ku kajengin langsung semangat balik. Ulang, ibu. Ibu. Ibu, putra putri ini kon podo ngaji, dititip no marang mbah kiai, kon podo ngaji neng tepe, ben besok gede dadi santri. Allahumma, ibu, ibu. Tulan isuk bali nembung hari zaman seniki yang gerang ngaji pegawai yang ngoteng bu. Masya Allah nun sewu pak, lari mereka-mereka mergo pergolan terlalu bebas. Pemicu nih motor lan hak kompang janji nih kompang lumah numpak motor ugal-ugal pamit sekolah jebule to bocara sekolah orang ngaji di sini perjalanan ngoten bu. Masya Allah na'udzubillahi min. Ih lari mereka ngoten bu kon sekolah malah pacaran goni pacaran aring plesi nang plesiran jarang-jarang potong emblending kayak lembu. Masya Allah auzubillahi min. Mergo nopo iki jaman globalisasi akeh wong ora gelem ngaji rino wengi nonton sing ditiru wong luar apal nggih bu.
Dan saya bu kelapari ngertas bu. Wong luar negeri orang nganggo klambing, aurate ora ditutupi, do ditiru cah jaman sik. Pamer pokong kaya sami. Terus napa bu? Oh, tapi sapi ih pantai nyata bu, masya Allah zaman seniki bocah wadon, wong wadon ngumbar orang turut dalan wis padha rendini sih kina pungki? Mangke niki pas kula badhe mangkat bu, masya Allah kula sumerep dengan mata kepala saya sendiri bu enteng wong wadon enten tiang istri bu ngangge rok mini cekake dhuwure nganti semene numpak motor kok mekakah ibune ngertos mekakah mekakah niku metatah metatah niku metatah bu sampe dipikir sarang-sarang pak renggane tiang istri bu dengan gorok ini cekaki duringin di semeni dan numpak motor ku mertata daya SMS ibu ini ngertos SMS kalau pari ngertos bu agar nama wajan yang gerok ini cekaki duringin di semeni numpak motor ku mertata ya SMS namun saya bu sini tem notek setidik Masya Allah, na'udzubillahimin na'udzubillahimin maka jangan heran apabila sedikit kata bayi-bayi pada dibuang teng pinggir jalan kata bayi dibuang teng sampah tong sampah tong tong sampah maksud ibu karena bu kata tiang istri membuat orang ispoderan benisi pelaniku perhatian nih ibu warning nih ibu menawi enten putane jenengan bu ibu ne enten lare istri medal saking dalem kok mangke rasukan ingkang boten sae alias ngumbar aurat kok tiang semen boten sakit negur putane nikulah sing dimaksud ciri-ciri tiang sepah ingkang sampun gagal didik putra paham? Lambari sepindah malih bu anggaran abung wadun bocah wadun medal saking dalem kok nganggir rasukan ingkang botol saya malah ngasih nganggir rok pacut rok mini belakang buri nyelit pecerit buri belakang ngarep nyelit pecerit ngarep kok yang sepah botol sakit ngilingakan putra nih nikulah si dimasuk ciri-ciri tiang sepah ingkang sampun gagal didik putra na'udzubillahimin kula niku nun sewu bu khususnya niki tiang-tiang istri kula nggih tiang istri ngiringaken kali fatayat-fatayat kali piantun-piantun khususnya pun ibu-ibu muslimat monggo iso njogo auratipun mergo napa an-nisa aimatul bilad wong wadon tiang istri adalah cagaking negara insoluhat saluhal bilad menawi wanita saya keluarganya kuat negaranya gak kuat Allahumma amin wa in fasadat fasadal bilad ning anggere wong wadone do rusak keluarganya rusak negaranya gak hancur kumur-kumur masya Allah na'udzubillahi amin kula niku nuwun sewu bu khusus ibu-ibu muslimat lo yakin lo percaya panjenengan pun akhlak ini akhlak seorang muslimah wong kadang-kadang wonten bu pengajian ini pengajian muslimat ini akhlaknya mboten menggambarkan ibu-ibu muslimah bali saka pengajian urung gutul ngumah sudar kabeh wong kula niki sering mergoki panas sering mergoki bu pengasan ibu-ibu muslimat yang sana itu meriki meriki kami selangit aja bu
Niku kula langsung keri. Sing jenenge Kiai niku biasa langsung keri, Pak. Aku nampani amplop di sini. Ceplosan. Langsung keri wong pamitan ring kali panitia. Lha kula jareng dugi griya, iku ibu-ibu nggih jareng sami dugi griya. Sami tang pinggir jalan si sami melampak burung gudur mumah kok jilbabnya malah jucuri membuki pasang tang pinggir jalan ngecincing boleh lah karuan enggak sana semeriki mereka diselangi tato bu oke nun sewu putane panjenengan bu ibu nih putane jenengan dia tergantung tang panjenengan menawi bone akhlake sae basane dipunatur pergaulane ta masyarakat ge sae ali ibadah semana ki putra putri panjenengan monggo putra putri panjenengan iki nuwun sewu kula ing napa sandhangen ten iki rega niki kathah lare-lare terus kula niki badhe nerangaken jelasaken kepripun carane putra putri panjenengan iso basa sakit bosok, gini apa gini? Jari ini tak anaknya wong Jawa ini ditaleti bosok Jawa malah plong-plong gini apa gini? Tanjang sepat ditaleti bosok kromo malah gini mangsuli ngau lari zaman sendiri pak yakin nih bu ngomong nanti gak ada pengalaman bu bu ibu nih ini kalau ngau sedang daerah mereka kula bingung alamat kula tanggal tengah bocah tang pinggir margi kula ngene tanggal jauh sini iki pak assalamualaikum mas waalaikumsalam nuwun sewu mas kula badhe nyuwun piterang masjid al ikhlas ingkang sak menika badhe pengaosan sebelah pundi nggih kula tanggal ngoten kan pun jelas nggih pak nggih are bocah ngene gini maksudnya kados niki masjid al ikhlas ini sekarang pengajar ya mbak ya sekangkir ya mbak ya jenengan gue lewat delen sing tesi gregelen lurus ngidel mawon mangke anggren jenengan wis gotul bulak sabi sing kata sawae jenengan tesi lurus ngidel mangke dugi pertigen jenengan ledes gregel lo mandang mental nih ku batinnya ku lo kayak bocah ngomong apa batin lo ngonten tapi kan bocah bocah di tangga di tempran pokok wirangan dan lo langsung oke oh, mas gini matur nuwun lo lo batang insya Allah pak bapaknya nih gijat dan tangga sembarangan aku masih gadis ting-ting lagi bu masih 12 tahun bu lo pak yakin lah boleh kamu dibahas yang penting kan makin lagi begini aku makin lagi bulan oke barang kula sanglet kula ngebeteng mobil kula bakam kali ini ke kula kula sanjang ano dek niki sore lari bujang tau pikir margi masjid al ikhlas niku kan lewat delen sing tesi gregelen pancen iku radosane ana apa niku jenenge nggih margine niku dereng aspalan nah geragalan la basa kramane dalan geragalan cara bocah-bocah deleng sintetik gregelen terus ngidel mergumune ngidel mungkin kanan-kanannya pemikiran bocah-bocah niku ngulon dadi ngalor dadi ngalir ngidul dadi ngidel ngidel mawon mbak mangke anggere jenengan wis gutul bulak sabin sing kata sawae lho bulak sabin kok sing kata sawae lha saya mbok boten ngertos basa kramane sawah kan sabin ya lucu lewat menang jalan wis gudul bulak sabin sing kata sawae jangan kasih lurus ngidel mangke dugi pertigen jenengan mledes gregel panci ten niko nopo nang ini teng pertigaan
niku wonten gapura. Tapi napa niku nggih? Grogol. Lah basa kramane kula niki majine ki mlodhos grogol. Niku ngene-ngene mledhes krekel, kok masyaallah niki. Lare jaman seniki lungkus sing saged basa nggih napa nggih? Kula niku nuwun sewu. Kepripun carane menawi putra-putri panjenengan iso basa? Dimulai dari ibu. Ibu terbiasa basa teng dalem kali bapake. Pak. Bapake? Bapake? Ibune basa teng bapake? Boten. Boten percaya kula. Boten. Boten ibune, Bu. Ibu. Ibune basa teng bapake? Kompak ke Bu. Kados niki, Bu. Pak. Ibune diwajibaken basa simboten teng seorang suami. Tapi kan alangkah baiknya. Syukur sangat ibune basa teng bapake. Sakniki dereng basa, mangke bubar pengawasan dugi dalem ibune basa teng bapake. Setuju? Oh, gini Mas Sri mandan awrat niku, Bu. Ayo boleh terus matur. Bebek temen Pak Sri namane. Kenapa sih, Bu? Boleh ngintoni. Lah niku ben mboten carane ngintoni. Ibune bahasa sing simpel-simpel nang bapake. Gene basa ketune kula warai, Bu. Ayam papi. Dalem badhe nyuwun artane niku kangge tumbas bumbon dapur papi. Siwone bapake badhe matur ora duwe, tapi mergo ibune basa halus bapake dados berubah pikiran. Bapake terus ngrogo sak katok mandhapat melakaro katok-katoke sisan dodari. Maksudnya kan dicuci kang ibune. Wong salah paham, basa sing halus. Mergo napa nun sewu, Bu? Basa niku mencegah tiyang padu, mencegah tiyang napa? Padu. Tiyang padu. Napa jalan tumon nenten tiyang padu kali basa? Angel. Tanggane kula cilacap kula gentos sing mboten nenten tiyang padu kali basa ten mriki wonten, Pak. Boten nggih, lan iku ibune terbiasa basa sing alus teng bapake. Dipun atur. Boten nggih, Bu nggih? Mangkene iki pun kula warai. Menjang menika kang ibune kula tangle wis basa turung. Kok jereng. Menjang. Jerenge seniki. Putra putri jenengan diajari basa sopan santun akhlakul karimah budi pekerti kang luhur terutama ibune. Karena napa, Bu? Bu? Ibune anggota keluarga yang paling dekat dengan anak niku ibu. Niku terutama seorang ibu harus bisa mendidik putra-putrine agar terbentuk anak-anak yang soleh dan solehah. Ini bapake yang pun ketinggalan. Bapake nggih tetep kedah didik putra-putrine. Panci nuwun sewu, Bu. Bapake nggih carang teng dalem. Mergo napa bapake nyambut damel. Kula niku antara seorang suami kali seorang istri kedah saling guyub rukun kangge didik putra-putri panjenengan. Nggih napa nggih? Mergo nuwun sewu, Bu, Pak. Kadang-kadang mboten sami pengertosan. Putrane salah, putrane nakal, anake sapa kuwe? Tiru Rika. Kredi turun-turun makan akhirnya mboten saya ngoten nggih, Bu. Lha niku kedah pengertosan. Bapake jalan teng dalem, Bu. Mergo bapake nyambut damel. Napa ngertos ibune bapake teng sangkan paran. Bapake ngger nyambut damel teng sangkan paran kuwi ngasih sirah kanggo sikil-sikil kanggo srame-me geger adus kret panting tulang setengah mati entuk hasil kangge ngopeni bocah, gedhekaken bocah, nyenengaken garwo. Nggih, Pak, nggih. Bapake matur, "Kowe rungokna." Yeah.
nggih saka ndure. Bapake nggih ampun nyebelakaken kali wong wadon nang kene iki wadon. Ibu? Nggih. Ketone ta wong wadon iki pedamelane biasa-biasa saja tiap dinten teng dalem ngombe grabah ketone ta barang sepele. Ing coba mlayu bapake kene ngombe grabah napa mboten pecah kabeh piringe. Kenapa nggih? Nggih. Lah nek bapake ampun nyebelakaken kene wadon nggih, Bu? Saling pengertosan. Nun sewu, Pak. Ketone wong wadone kita lemah. Panci tiang kakung kali tiang istri. Secara fisik kuat tiang kakung. Ning prakteke kuat wong wadon. Dengan bang Gri, bukti nyatane. Tiang sementen katae niki hasil dan denane wong wadon. Gimana pak? Iya. Bukan tentang wajan, bukan tentang bapak ke. Ini bukan tentang bapak ke, gih. Tentang wajan. Kalau ni ku non sewu, bapak ke yang punya penegakan kalau wong wajan pun sewu pak. Tiang istri melahirkan putra. Ini ku luar biasa perjuangan ni. Antara hidup dan mati ibu gih. Keringat, air mata, darah mencampur menjadi satu ibu yang menjerit kesakitan. Sing jenit yang lahirakan pak niku rasane lak karu-karu. Cara jere. Ibu niki sekula bela. Mboten cees banget ibu niku lho. Ibunya sekropelah, kok melu bapaknya bacara ciri-ciri. Bapaknya sih jadi mau wadon tiang istri melahirkan putra ini keluar biasa perjuangan yang ibu gak? Bapaknya sih jadi pas-pus baru melahirkan apa wadon biasa-biasa saja ibu gak? Kok sih jadi tiang istri pak ketika ngedegewan itu perjuangan sumpah sampai luar biasa. Nanti muncat nih orang disana. Kawit ngandut pertama sampai ngelahirakan iku rekasane gak karu-karuan. Wonten saire bu. Duh sangang sasi aku diemban dening ibu ning pada ibuku nampo kasengsaraan kang tumpo-tumpo sholatumma kombobot awa erusa turumiri ora kepena dahare sipi ora kroso enak sing paling enak mung daharu jab sholatullah salamullah ala rasulillah sholatullah ala yasin
Allahumma sholli ala Muhammad. Subhanallah, luar biasa Pak perjuangan tiang istri. Ketika mandek mawon kawit bulan awal sampai bulan songo, pas lagi bulan tua, subhanallah, wanate sumerbu. Tiang hamil mungkin ibu kandungannya pun tua bu. Gak penting ngagrung ibu kandungannya. Nanti ke hamil melampaui ibu ngantus ini nampak sendiri bu. Kali cepengan jabab nih bu, batin kulo apa yang gak nih hamil rasanya kayak apa batin nih kulo ngantin bu. Dan apa lagi ketika sareman gipun rekasa gipu turu miring ora kepena melumang pegal kemulut ora dadi. Jajar menangi pun yang tuh kayak hamil sarane kali kemurup kasurnya kudu dipolong ibu sih ngepongge. Ketika melahirkan iku perjuangan sungguh luar biasa melalui kesinjeran ade halo wonten telat mulaniku gane dados lare sing bekti datang tiang sepangge sakep ngaji sakep sekolah ngaji coket pilan baik ngaji malah korek-korek pasir sing bekti datang tiang sepa hormat datang tiang sepa nuwun sewu pak keng nopo kula sanjangi teniki. Monggo putat putih panjang kawit alit dipun ajari priatin. Diajari nopo? Priatin. Sinosa babake tiang suki tiang gada pangkat jabatan tetep putat putih panjang kawit alit diajari priatin. Sing tiang sepe petani dicap teng sabin ken teng kebun bacar macul apa nampingi galengan. Sing istri teng dalam dipun ajari nyambut damel wong tiang istri. Awit nopo nun sewu menawi lari kait kait boten didasari kalin agama boten didasari akhlakul karimah benjang bareng tuh jadi bocah sembrono nak uzubillah ini nun sewu kula sejak alit ngeten iki pak niki berbagi cerita saketik nih bu kula kawit alit umur gangsal tahun niku dados tangan wedhus bu. Saestu mendone kula 43 lanang kabeh. Sing wadon kur mumpuni tok. Tapi aku dewe duse. Duse. Ning sanes mendone kula kula namung dipun titipi. Terus kula langsung sekolah, niku kula angon wedhus. Kula niku gangsal taun niku pun sekolah. Awale niku ceritane pas kula ngarah keong pas bar subuh. Kalau niku keserian kanca-kancane kula pada mangkat sekolah, Pak. Kan seneng banget nganggo seragam abang putih mangkat sekolah. Kula nggawae ndar betoke yang tumut sekolah kula, Pak. Sing kula tunuti mlebu kelas 5 kula mlebet kelas 5. Dinten ngenjange sing kula tunuti mlebet kelas 5 kula mlebet kelas 5. Dados mboten mesti nganggo klambi pejinan kula, Pak. Akhirnya juru gurune kula niku ternyata memperhatikan kula. Yur kalau ditujukan langsung, wong para mana kula kan wong orang duwe. Terus kula ditumbasakan seragam. Seragamnya abang putih. Wah, mangkat sekolah kula, Pak. Senin Selasa abang putih. Rabu Kamis abang putih. Jumat Setu abang putih. Bawang kodong, Bu. Ning padha-padha bawang kodong kula niki alhamdulillah prestasine radi sae. Mereka nopo, kalau nggih belajar prihatin, wong kula nikah nate woran duwe. Langsung sekolah, angon wedhus. Kalinya angon wedhus, kula dados bakul es lilin keliling. Saestu niku bu, kula niku ramane kula gadah kidames. Peninggalane mbahe kula. Kertas kidames? Kidames niku didamel grobogan. Setangkali tremos es, iki nggih tremos es. Kula tuntun, mboten kula tumpak, wong kula tesi alit. Kali motor tuwek-tuwek tapi alhamdulillah laris bu mergo nopo ternyata sing tumbas es teng kula anu melas ternyata sing umur gangsal tahun duh ngiyen kula bentuke umur gangsal tahun niku bentuke cilik ireng rambutnya abang batuke cunung ngiyen bu sejatosipun mau niku isin pak
Panci enten rosok kulo niki Mbak Din. Kenapa kok uripe kulo benten kali kanca lintune? Kanca lintune padha seneng dolan, wadan kok kulo niki adol es lilin kulo dados sangon wedhus. Enten pikiran teng mriku kulo, Bu. Ning ternyata Panci romane kulo didik keluargane kulo supados pikiran dewasa. Sinoso umur gangsal tahun kulo dados pangan wedhus, kok bari basane bocah madeni napa teng kulo. Mboten kulo pirakan kulo masa bodoh. Simpan ing kula nyambut damel mboten mengecewakan orang lain, mboten damel tiang sanes menika dados sakit dan lain sebagainya. Simpan ing kula niki dalane wonten ridhone Gusti Allah ngoten, Bu. Akhire njur bareng semonten umur kelas 3 SD, umur 8 taun kula menika alhamdulillah mulai ngisi-ngisi pengaosan tang panggung. Alhamdulillah ngantos dugi sepriki berkat doa lan perjuangan niki yang sepah dados kula niki nun sewu pun biasa budine kula niku dinyek difitnah niku pun alhamdulillah pun belajar kebal. Yang nyekten kula niku luar biasa mboten namung sengen mawon, Bu, ngantos dugi sepriki pun yang memfitnah kula ngelek-kelek kula kepingin ngodek-kodek alane kula terus, padahal kula niki nggih berjuang, Pak. Berjuang kepripun carane supados belajar tumindak sae. Mau kasi dodek-kodek mau nalane, Bu. Nek ono sewu niki kula ajeng sanjang teng panjenengan. Supados secara langsung gamblang ngoten nggih, Bu. Kula niki anake ora duwe kula niki mboten ate belajar neko-neko, Bu. Kula mboten kakean werna, kula ngaji namung niat ibadah namung setunggal niku niat kula. Nun sewu niki kata isu kula umat tentang panjenengan. Barang kula wasul saking ang Indosiar niki wonten nisu kula niki turune pasang tarif. Mrene mboten 20 juta ora tekaring lokasi. Ya alhamdulillah mawon ta sing bayar 20 juta. Urungan Bu. Nang daerah mriki sing bayar 20 juta. Mali kata yang SMS mumpuni apa ya manajer pasang tarif kerjanya 8.500.000. Masya Allah, nun sewu, Bu. Kula niki mboten nate pasang tarif napa malih ngantos nyuwun depek. Nun sewu, kula niki mboten nate sing jere nyuwun depek wong tiyang maringi depek mawon, Bu. Niku kadang kula tolak mergo napa? Mbok ngantos kula niki sewektu diparingi sakit mboten saged hadir kan dados kecewa. Nggih napa nggih? Insya Allah pandoni panjang kula sehat kula tetep tekan lokasi niku, Bu. Mergunung selesai niki kathah oknum-oknum ingkang sengaja, Bu. Pengajian akbar diumumaken teng proposal sing isi mumpuni handaya yekti. Tapi kula mboten nampi undangane, lho kok diumumaken kula sing isi, Pak. Akhirnya kan kula mboten jogi, lho diundang mboten kok jogi. Kados wingi teng Leduk, Pak, Bu. Leduk Purwokerto. Nek saya panjenengan mungkin sebagian teng sing ireng. Kula niku mboten nate menerima jadwal teng Leduk, Pak. Loh, kula niku tanggal kali dosa salah ngisi teng Pekanbaru Rio. Loh, kuturane kula niki nerima undangan teng Leduk. Mbok ori basane dinten ing ngasih gudul jam 4 subuh ya tak. Nang teng Rio kula. Akhire jamangane kula sing biasa ngaos nang teng kula dening ora teka ngisi-ngisi napa panitia. Sing hadir niku 10.000 lebih, Bu. Mergo niku dikabaraken kula sing ngisi. Lha kula narima jadwale mawon boten. Lha kok dikabar-kabaraken mboten, Bu? Lha niku nuwun sewu sanget. Mai panjenengan kok badhe ngundang kula mboten usah melalui perantara. Langsung wonten tindak teng gubuke kula. Utawi wonten sing mundhak nyuwun nomor HP ne kula njur telepon teng kula supados napa mboten menjelek-jelekan nama, Bu. Akhirnya kan kula sing jelek-jelek jenenge, Bu. Mali, Bu, kata tiyang sing ngaku-ngaku terus sedereke kula teka teng lokasi nyuwun bebek. Lah niki malah lewi elek malih niki, Bu. Saestu kula naos niat kangge ibadah mboten nate nyuwun bebek, mboten nate pasang tarif. Mergo napa? Kula gadah keyakinan, Bu. Menawi kula ngantos pasang tarif, rejekine kula mboten bakalan barokah. Disaksani niku. Kula niki mboten nate pasang tarif.
tapi yang mandang pengertian. Pengertian lagu. Ada sopina mali non sewu lambat nate pasang tarif. Kaping kalipun dumateng bapak tukang shooting. Non sewu monggo njaran ngesut kulo ambil gambar kulo silahkan. Tapi yang dukeng ambil gambar kulo ampun ngantos di komer silahkan. Mergono potong mereka-mereka kata bu pengawasan pasti niku nyoting kulo. Jur ternyata kasete didamel kaset di sadeni tanpa persetujuannya kulo. Bukan main-main setiap keping sedini regine 150.000 bu. Wis mumpuni nampani duitnya orang. Karena kini ngapar na Allah. Duit sing 100 juta nih urung cair. Mobile. Walapak, niku tilih penyalangin jenengan. Niki, kok jelasakan sang jaman. Mobil. Oh, bapakin dari SMS gimana tuh nubun. Ninun sewu, ampun dianggap niko mobil saking Indonesia. Nuni sewu panci mobil ekro niku 5. Tipis tuh. Mobilnya kalau 5, Pak. Niki kalau batuk R3 nih. Ini kalau batuk Avanza Veloce. Niki tanggriya sing biasanya yang bian di cucuk-cucuk kater ngaji sedane tanggriya ke ngaso. Niki kalau sing pasang Fortuner. Bukan di cucuk-cucuk na ngaji, Pak. Honda CC tanggriya ngeonteng. Terus mobilnya kalau 5, anu nyalter kabeh. Paham? Langsani banget bapaknya. Jangan boleh gula. Tes itu pak, kalau ini mbak nanti belajar neko-neko. Kalau ini mbak belajar lono-lono. Alit kelas 3 SD, kalau bibi lalu mas, kalau tetap kados niki pak. Walaupun sampun langsung aksi Indonesia, tetap kalau ini lari biasa-biasa mawon. Kalau ini kunun saya bersama, pun jangkin ke niki kipu ge. Jam? Jam telu. Korupsi! Kalau sekawan, kemangkian niki kalau minggah jam 3 kirang. Kirang, berarti niki pun jam 10, insyaallah pun cukup ibu ya. Salah ter. Salah ngejar, badai sering kepanggi. Kasih darah jan apa ya? Ya, kasih darah jan, teman panggi pun dimanggi. Layang, gak mulai ibu nih, kados manajer kula nih bu. Apa lo bu nih, malah kula malam badan nantai mertas, kula badai tampun di tampun di. Waalaikumsalam sewu. Niki cekap semang termin saking kawulo. Mugi-mugi won ananda dio karo makin dalu badhe dipun khitani. Mugi apa langsung kanthi lancar mboten wonten ala yang satunggalipun menapa Allahumma. Amin. Ning ampun kesesa kondur, Bu. Ampun kesesa jengkal. Mergo napa? Kangge raos takjim kita sedaya kalian Mbah Kiai, samangke doa badhe dipun pimpin kalian Mbah Kiai. Saking kawula cekap semantur mihin anakmu mugi-mugi won pengaos sang sonten menika saestu saking kangge meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin. Lanjang suci pun tetepaken imane dipun tetepaken islame dipun tetepaken ihsane sing wonten ing majelis mriki namung kesaenan keselamatan kemaslahatan keanugerahan keberkahan dunia dumugi akhirat Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Moga sanang kedua dipun pimpin kalian Mbah Kiai saking kawula cekap semantur mihin wiwit awal dumugi akhir kathah lintah pintuni pulang kathah kekiranipun dalem nyuwun sih kuning samudra paksami ingkang ageng usikum wa nafsi bidakwamba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.